iku to Pak No. Ya. Caping gunung dudu payung. Nggih. Nggih. Caping gunung ki sing piye to, Pak? Caping gunung e? Copil. Copel. Copil. Sing tengah nek lincipe. Sing dingin ning sawah iku ya, Pak ya. Nggih. Caping gunung dudu payung kuwi. Heeh. Ning rada amba. Bentuke kaya gunung ngono ya, Pak ya. Iya, gunung sendur. Pacare mirip. Gunung apa, Cah? Kembar. Oh, kalau. Kok langsung to the point to. Lah iya kaya. Wilujeng rawuh Bapak Demang. Ji, cekecake gumben lenggah. Bilih mangke wonten panyuwunan Bapak nggih. Nggih. Di Bapak Haryanto ki wah piyantune gaprak semanak lho. Iya. Seneng nyanyi wonge jebabe wong seni. Engko ditanjakke ya Cahayu. Iya. Budget ki, Bu? Budget nggih. Heeh.